Cerita iki kedadian ing Malang taun 99. Nalika iku aku isih dadi mahasiswa anyar, mahasiswa baru. Pas ospek, aku ditugasi seniorku kanggo nggawa sego karo lawuhe iwak lele. Mula bengine aku banjur tuku pecel lele sak segone ing pasar Dinoyo sing saiki wis dadi mall kuwi. Karo bakule tibake ditambahi tempe, sambel lan lalapane. Ya mesti wae aku seneng wong ditambahi. Lan isuke tum-tuman sego kuwi tak gawa menyang ospek, tak gawa ning kampus. Ora tak nyono, tibake bungkusan kuwi kon buka siji-siji lan dipriksa dening senior kuwi mau. Mangerteni yen bungkusanku ana iwak tempene, aku banjur diseneni. Jarine iki dudu iwak. Ning aku ngotot yen ing desaku iki jenenge iwak tempe. Ora mung tempe tok ning uga ana iwak tahu, iwak pitik, iwak ndok, iwak wedhus, iwak sapi lan iwak peyek. Iwak peyek, iwak peyek, iwak peyek. Ya mesti wae bar kuwi aku dihukum, dikon skot jam ping 15. Rapopo wong cah kuat kok. Nanging bar kuwi aku mikir, iya ya wong tempe kok diarani iwak. Ya jelas wae senior saka Fakultas Perikanan kuwi ora trima. Iki sing salah seniorku apa wong ning desaku? Gene yo iwak peyek kok diarani iwak. Kan kuwi peyek. Lan gene yo tiwul kuwi diarani sego tiwul. Ana iwak peyek sego jagung, iwak tempe sego tiwul. Nah, ing kawruh Jawa iki tibake jenenge rura basa. Rura basa ya kuwi basa kang sejatine ora pener, nanging wis dianggap lumrah ing bentinane. Yen dibenerke malah sangsaya salah lan dadi ra umum. Conto liyane sakliyane iwak peyek sego jagung mau ya kuwi negor klapa. Negor klapa kuwi kan salah, sing bener kudune negor wit klapa. Wong klapa kok ditegor. Klapa ya diuceki. Banjur nggodhog wedang. Kudune kan nggodhog banyu kanggo gawe wedang. Nek wedang sing digodhog kuwi jenenge kopi klothok. Duduk sumur. Sing bener kan duduk lemah kanggo gawe sumur. Sumur wis jero kok isih diduduk. Banjur ngulek sambel. Mosok sambel ya diulek. Kudune kan ngulek brambang bawang lombok terasi uyah. Ning nek sampean ditakoni wong, "Lagi lapo, Kang?" "Lagi ngulek brambang bawang lombok terasi uyah." Ya kedawan. Ora kepenak lan dadi ra umum. Dadi iki jenenge rura basa. Rura kuwi asale saka tembung rurah sing tegese rusak ing basa Jawa. Ngrurah kuwi ngrusak. Mula luwih tepake iki diarani salah kaprah. Nek ning kawruh basa Indonesia, iki meh padha karo majas sing jenenge majas metonimia. Sampeyan sing isih eling pelajaran bahasa Indonesia dhisik. Jajal, majas kuwi ana pira? Ana personifikasi, metafora, analogi, liyane lali. Lah nek majas metonimia kuwi contone, aku mbiyen nek sekolah numpak Honda, padahal numpak Yamaha. Ning maksude Honda kuwi mau sepeda motor. Dayoe mung disuguhi aqua lho, padahal le mineral. Ya kuwi maksude banyu kemasan, banyu putih sing diadahi botol plastik. Salah. Ya, kuwi salah. Kuwi kan rura basa. Banyu putih kuwi rura basa. Sing bener kan banyu bening. Dene nek banyu putih kuwi susu. Salah. Maksudnya banyu susu, dudu susu. Alah, wis balik ning iwak peyek maneh. Kenapa kabeh lawuh ning Jawa iki kok diarani iwak? Iki tibake ana sejarahe. Dadi iki sadurunge minangka pakulinan. Pakulinan sing turun temurun lan dilakoni wong akeh ing sawijining tlatah. Kuwi nek ra pedhot iso dadi adat utawa budaya. Kalbu basa sing awake dhewe nggo saiki kuwi ya kagolong budaya, kagolong adat. Adate wis ngono. Mula bukane rura basa iwak pitik, iwak kripik, iwak peyek iki tibake saka jaman sing adoh tenan. Ora mung saka Mataram Islam, ning malah saka kerajaan Medang utawa Mataram kuno. Kenapa lawuh kuwi diarani iwak lan panganan pokok kuwi diarani sego? Ya mergo jaman biyen lawuhe awake dhewe kuwi akeh saka jinis iwak-iwakan. Dadi senajan dudu iwak utawa fish, daging ya diarani iwak daging. Lan senajan sego asale ora mung saka beras, uga tetep diarani sego tiwul, sego jagung, sego brabuk, macem-macem. Banjur apa wae prasasti sing nyebutake jinis-jinis iwak-iwakan iki? Wakeh.
Maksudku jenis iwak iki sering disebut tinimbang jenis lawuh utawa olahan fauna liyane. Peperang prasasti sing nerangake jenis panganan lan omben-omben ya kuwi prasasti Taji, prasasti Pangumulan, prasasti Watukura siji, prasasti Mantiasih siji, prasasti Mantiasih telu, prasasti Rukam, prasasti Lintaan, prasasti Sanguran, prasasti Gulun-gulun, prasasti Jeru-jeru, prasasti Alas Santan, lan prasasti Paradah. Iki nek tak wedhar siji-siji yo bakal dawa kaya seminar. Mula ben ra kedawan, aku ngaturake data matenge wae marang sampean. Wis PN matenge wae. Lah nek kurang yakin utawa kurang percaya marang kasil rekapku iki, ya sampean iso telisik dhewe jeneng-jenenge saka data sing tak wenehno iki. Kan enak. Ana nus kuwi cumi, banjur ana bilunlun utawa bilunglung kuwi iwak julung, bijanjan iki iwak janjan, kadawas kuwi iwak bawal tawar, dene kadiwas kuwi iwak bawal laut, layar-layar kuwi iwak layar, rumahan kuwi nek ning Cirebon diarani iwak kembung, selar kuwi iwak selar, wagalan kuwi patin tapi iki patin liar, taniri kuwi tengiri, getam kuwi ketam nek bahasa Indonesia utawa kepithing, delak kuwi iwak kutuk utawa ikan gabus, kawan kuwi ikan gurame, kura utawa capa-capa kuwi kura-kura, hayuyu kuwi yuyu utawa kepithing sawah, huran utawa hurang kuwi ya urang, hangsa kuwi angsa banyak mentok, hayam kuwi ayam, handah kuwi bebek fauna unggas, tahulan tulang kuwi ri iwak, olahan iwak sakliyane daginge ning ugorine uga dimasak. Celen utawa celeng utawa wok kuwi babi hutan, celeng ya. Nek wok kuwi babi. Hadangan utawa hadanan utawa kebo kuwi ya kebo. Kidan utawa kenas kuwi kidang. Wedhus kuwi jelas wedhus. Hantiga, hantrini utawa hanlu kuwi ndok. Tiga kuwi tigan. Pinda kuwi apa coba? Pindang. Saliyane kuwi mau uga ana jenis-jenis iwak liyane sing disebut ing prasasti ning aku durung nemu jenise ning basa saiki. Digolongake iwak utawa fish merga dijejer karo tetembungan iwak liyane. Tulung ewangono aku kanthi nulis ing komentar yen sampean ngerti iki jenis iwak apa. Ya kuwi hala-hala. Iki ana ing prasasti Pangumulan, Mantiasih siji, Mantiasih telu, Sanguran, Gulun-gulun, Alas Santan lan prasasti Paradah. Banjur iwak duri iki ana ing prasasti Mantiasih telu lan prasasti Rukam. Lan iwak kandari iki ana ing prasasti Jeru-jeru. Totale sing tak susun saka panlitian cilikku kuwi mau ana 29 jeneng, ana 29 jenis panganan sing saka sumber fauna utawa lawuh. Dene iwak-iwakane kuwi cacahe ana 21. Dadi iki udakara 72% saka jenis olahan fauna ing Jawa kuno. Lan kuwi asale saka iwak lan dulur-dulure. Dulure kuwi ya urang, yuyu kuwi kan isih dulure iwak. Dene sing 28% kuwi sedulur adoh. Beda panggonan uripe ning isih dianggep dulur. Mula ya jenenge dadi iwak ayam utawa iwak pitik, iwak angsa, iwak wedhus, iwak sapi lan sapanunggalane. Mangkane iki dadi mula bukane kenapa pitik kuwi diarani iwak pitik. Nganti tempe diarani iwak tempe. Ya mergo akeh jenis iwak ing jaman dhisik. Lawuh pokoke kuwi iwak. Pitakonan sabanjure yaiku njur kenapa iwak luwih akeh dienggo bahan pangan tinimbang saka sumber kewan darat liyane. Iki ana gandeng rentenge karo mula bukane peradaban. Peradaban kuwi rata-rata diawiti saka pesisir, utamane peradaban ing Jawa. Kayata contone Keling utawa Kalingga kuwi mula bukane saka tlatah sakupenge Selat Muria, sakupenge Gunung Muria sing isih dipisah selat. Dadi ana jenenge Selat Muria jaman dhisik kuwi. Dadi Jepara, Pati, Kudus kuwi ana ing nek Jepara kuwi kepisah ya ning Pulau Muria. Nah, Pati, Kudus, Demak kuwi menawa dhisik kepisah ing rong pulo. Ana sing ning Pulau Muria, ana sing ning Pulau Jawa. Nah, Kalingga kuwi mula bukane ya saka tlatah sakupenge Gunung Muria kuwi mau. Jepara nganti Semarang, Demak, Grobogan,
kuwi uga cedhak-cedhak kono. Pradapane diawiti saka kono. Kalebu medhang awitan utawa medhang kamulan sing didekno dening Raden Sanjaya sing minangka keturunan blasteran Sunda lan Jawa. Kuwi uga biyene diawiti saka pinggir selat iki, diawiti saka pesisir. Aku nate nelusur nganti tekan desa Banjarjo, Kecamatan Gabus, Ngrobogan. Ning kono ana desa sing jenenge dusun ya, ana dusun sing jenenge Medang Kamulan. Lan ana peperang tinggalan kerajaan Medang ing desa Banjarjo kalebu mas-masan. Kuwi nyata. Malah jare saiki wis digawe museum. Ning aku durung rono maneh kanggo ndeleng museume sing anyar. Nek mbiyen isih disimpen ning omahe Pak Inggi Taufik lan ing bali desa bareng karo fosil-fosil zaman purba. Kuwi uga nyata lan ana penelitiane saka Balai Cagar Budaya Yogya. Bali ing peradaban kanggo contoh Medang Kamulan. Medang Kamulan iki sakwise maju, kerajaane nembe ngambakake wilayahe saya menengah lan mindah pusat pamerintahane ben ora gampang diserang musuh utawa nyedhaki gunung sing luwih dhuwur. Merga Murya kuwi menawa dianggep cendhek lan merga ing kawruh Hindu gunung kuwi dianggep omahe para dewa. Mula banjur candi-candi akeh dibangun ing tlatah Dieng, Kedu, Jogja, Solo, Klaten ning daerah kono. Nah, senajan wis pindah, budaya pesisiran kuwi uga isih kegawa. Sing biasane wis kulino mangan iwak ya tetep golek iwak kali, iwak rawa, iwak sendang. Lan nalika anane ning kono kewan darat kaya ta wedhus ya banjur daging wedhus tetep disebut iwak wedhus. Kenapa tlatah pusat peradaban utawa kebudayaan wiwitan kuwi ana ning pesisir? Ya merga pesisir kuwi minangka tlatah sing paling gampang ditapaki kaping pisanan. Lan pesisir minangka tlatah kang menehi akeh sumber panganan sing gampang diolehi kaya ta iwak. Banjur klapa sing dadi asal-usule gula Jawa. Dadi nek awake dhewe jaman dhisik arep lunga ning tlatah siji menyang tlatah liyane, kuwi paling umum numpake ya prau utawa kapal, dudu numpak Honda. Keprigelan gawe prau, keprigelan golek iwak lan keprigelan miyang utawa lunga ning laut. Iki wis kegambar ing relief-relief ing Candi Borobudur. Aku wis tau nonton reliefe kanthi langsung lan ning candine lan uga ndelok katerangane ing museum. Lan saliyane kuwi uga dibuktekake saka penemuan prau kuno ing Punjulharjo, Rembang sing saka kasil karbon dating ing lab iki nuduhake yen kayu iki asale saka abad kaping 7, kayu bahan kapal iku. Mula saka keprigelane wong Jawa iki mau keprigelan gawe kapal lan keprigelan kanggo golek iwak. Iki dadi bukti yen profesi nelayan kuwi dadi profesi sing wis ana sadurunge ana kawruh tani. Dadi nelayan kuwi luwih tuwa saka wong tani. Mergo nelayan kuwi kagolong profesi berburu lan meramu. Pesisir minangka tlatah sing penting kanggo identitas peradaban iki saya ngrembaka nalika jaman Islam. Demak iso maju lan ngenteni kadigdayane Majapahit kuwi ya merga manggone ning pesisir. Dene Majapahit nalika kuwi malah milih manggon ing Daha sing ana ing tengah pulo. Dadi ya terisolir nalika Kali Brantas wis awit cethek utawa sedimentasi. Makam-makam Wali Songo kuwi uga kabeh dununge ana ing pesisir. Ana siji sing ning pucuk gunung yaiku Sunan Muria. Ning gunung iki uga cedhak pesisir. Budaya mangan iwak kaya ta sing nate digagas dening Bu Pujiastuti, mantan Menteri Kelautan lan Perikanan iki tibake wis ana kae jaman Jawa kuno. Lan menawa iki dadi kunci yen wong Jawa jaman dhisik kuwi cerdas-cerdas. Kenapa wong jaman dhisik milih mangan iwak? Kuwi uga mesti ana alasane. Menawa wae saka ilmu titen utawa wangsit. Aku durung neliti motive, nanging faktane iwak anjen duweni akeh nutrisi penting sing apik kanggo kesehatan lan kecerdasan utek. Ya kuwi asam lemak omega 3. Peperang iwak sing disebut ing prasasti kuwi ya anjen duweni kandungan asam lemak jenis asam lemak omega 3. Ya kuwi EPA lan DHA. Iki duweni akeh manfaat ing kecerdasan otak. Lan kuwi sumbere iso saka iwak kembung utawa ing prasasti diarani rumahan. Iso uga saka iwak makarel utawa iwak pindang sing ning prasasti diarani iwak pinda. Banjur iso uga saka iwak tengiri lan iwak patin. Kuwi kabeh ana ning prasasti. Nutrisi sing kaping pindho yaiku protein.
Iwak uga sugih kandungan protein sing sakliyane dibutuhake awak kanthi umum uga apik kanggo panganan otak, kanggo panganan utek. Lan meh kabeh iwak kuwi ngandung protein, utamane sing proteine dhuwur kuwi diolehi saka urang lan iwak nus. Ning kanggo wong sing tuwa-tuwa ya iki marake kolesterol, mergo mangan segone wis kakean. Ning nek kaya wong biyen sing mangan segone sithik, mangan iwak akeh ya gak kolesterol. Mergo kuwi uga makronutrien, sumber energi, sakliyane karbohidrat. Sakliyane protein uga vitamin. Iwak uga ngandung vitamin A, vitamin D, tiamin, riboflavin lan niacin. Sampeyan goleki dhewe kuwi vitamin apa. Banjur mineral. Iwak uga nduweni kandungan mineral sing penting kanggo kesehatan awak. Ing prasasti olahane uga maneka warna. Ana sing dipanggang utawa dijangan. Nah nek sampeyan pengen nyonto ya kuwi luwih sehat kok jaman dhisik timbang digoreng. Dadi sakwise mangerteni iki, apa sampeyan isih ora seneng mangan iwak? Ya diselang-seling rek. Mosok mangan iwak tempe terus angger dina. Kala-kala ya mangan iwak sing tenanan. Iwak pindang ya ora apa-apa. Nek iso dikerepi, mumpung regane saiki lagi murah. Ben awake dhewe lan anak turune awake dhewe mengko iso tambah cerdas, perbaikan keturunan. Aja nganti kucinge awake dhewe luwih cerdas timbang awake dhewe. Mergo dhekne seneng pindang. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.